kesel ngene mulai merantau ora nek wong blas ning kene sewop ini, Mbok. Wis 2 tahun ketok aku ora tau mulai. Itu kabeh bentuke ngene. Lho. Iki wong apa iki ning kene? Ini lah apa iki? Lek. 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 Iki mendem ta apa ya wong iki ya? Mendem ta apa? Lek. Tangi. Sampean ngojek. Iya, Gojek. Ngojek. Montore ndi enek? Iki. Lho. Langgananku artis-artis. Nikita Willy karo Raffi Ahmad itu ningai ongkos 1.000. Modelme kok ngene kok sing ngojek Raffi Ahmad. Raffi Ahmad iku ora gelem numpak sepeda, minimal numpak pesawat. Wong sepeda modele koyo ngene kok. Maksudmu piye kowe ngenyek aku? Kowe ngejak geger ya ayo geger. Sik usah. Ayo wis saiki aku terno. Langsung terno. Oh gampang, aku iki ning Jakarta. Aku iku CEO. Aku di perusahaan Naga Hitam, perusahaan Angling Darmo, perusahaan Babi Ngepet. Wis ayo terno aku. Langsung. Sik, Bro. Iya, Neh. Asamku kok kumat neh iki piye, Bro? Piye, Bro? Aku goncengno kowe. Oh, kakek anu kene kesel-kesel mulai kok merantau malah kon goncekno. Lho lek tak dono omahku iki lho. Kowe iki ngerti sing di omah iki sapa? Jenenge. Lho, Kowe anake Mbak Giar. yo aku iku anu 2 tahun iku ora mulai. Paling wonge lali karo aku. Kasih yo lek. Sik. Maksudmu piye? Iki ongkose dunungane piro mau? Aku duwe iku mok 2000 iki. Ya, tampani sik. Ane bayar 2000 ngakune CEO Naga Hitam. Tayasu. Piye ngene iki ameh bodho ra ndek dhuwit, golek utangan rantau. Jane anakku ya lunga tak arep-arep ameh. Tak jaluk dhuwite malah mulai ora nggo dhuwit, malah ngomong entok. Dhuwit tunggu nyelot, entek kabeh iki piye iki nyedehno wong tuwa. Nah carane ngene piye iki jajal. Mbok, ngene iki golek utangan ndi neh? Oh iya ndak utang dhuwit sarte no. Iki bojone kan mergene kono ndek setiap hari di TF, angger bulan ngono ku di TF. Iya cah utang dhuwit sarte ae cah. Nek montok ya. Wah iki nek ora entuk utang dhuwit kok sarte piye iki? Sak duweku pokoke tak gadekno iki. Ti. Assalamualaikum. Ti. Wong kok ora krungu ndak turu be. Ti. Assalamualaikum. Iki sapa neh yo kok bengak ae mleboke kuping ana wong leh-leh kok ora iso aku. Oh, kowe neh. Ndek inge ngomonge kok nembak sedene kon mbayari. Piye karepmu, Mak? Jane kowe rene apa neh? Sajak yo penting.
Ngene lho, Ti, iki penting. Wes saiki omongan ning jero ae ben ra krungu akeh ya. Ya wis saya ning jero ae ngomong budek aku. Ayo. Jane ki apa-apa? Noleh-leh mbok ganggu jane pentingnya apa lah? Aku iku nganu amek bojo ora entuk duwe, anu utang duwe. Kira-kira mbok kei po? Jare anakmu teko. Ning kono dadi pegawai pertanian. Aku mau utang duit aku dhewe. Ora ndek dhuwit, bojoku jarepe balik rong sasi kira ana kabar. Padha ae ra ndek dhuwit ngene iki, Mbah. Lah tapi anakku teko iku ora nggo dhuwit kok. Kadang tak arep-arep lho jane. Kok teko aku ora nduk dhuwit malah njaluk dhuwit, aku nek teko njaluk dhuwit aku dhuwit dimuncalot terus iku lho ngono ku piye? Sithik ra ngono te utang sithik ya. Aku duwe arko iku lho. Engko tak dole. Tak ngono nyangoni tas cilik-cilik iku lho sakake bodo-bodo kok. Lah nek ora ndek dhuwit ya ora sadi anak-anakno ae. Nggo apa ora ndek dhuwit mbok utang-utangno demen ben utang. Ya wis tak ngandani bolak-balik ya, Mbak. Nek ora duwe iku ya ora sadi anak-anakno. Wong trae ora duwe mari wis mugih kok wong sugih mulane. Terus gengsi ulah kabeh disangoni padahal kowe dhewe kere. Lah aku nek ora nyangone yo gengsi wong aku culkae wis celuke aku dadi wong sugih. Piye jajal lah. Wong utang sithik ngono kok tol mampir mengae. Dadi getun. Nek gak ngerti iki ti. Lah awak kudu kae 20 juta iki zaman kae. Ora usah kuwatir kok nek trimo utang ora tak saur. Bilang dolanan kok dibanggakno, nggo pernah isi kok kere gitu. Lah kok kowe ngremeng dhewe, ana apa? Wong ameh gelang dolanan, ameh gelang palsu kan gelang-gelangku dhewe. Kena apa kowe risih? Lah ngono nek mbok sarutang, lek mbok sarutang lha iku ngono gelang dolanan nyarutang. Apike ngene dolanan rumah sampe. Meling-meling lho krimping-krimping. Lah. Ora regane kudung kowe iki te. Lho, olah ameh fotoku ning Dubai regane piro ta sampe? 50 juta. Wes ora wong dhuwit ora sugih ra iso tuku kudung iki lho. Nah, iku lho ning pasar situ mamur pirang-pirang 20.000-an. Lho, kok nek aku delok sik, foto delok sik. Lha iku ora kene dicocok bermerek sing merek apa? Wah, apike ngene kok. Wes ate, kowe ora usah kuwatir, iki aku bakal aku iki entuk undian berhadiah. Jutaan lho. Pengen ora kowe. Ora usah kuwatir kan nek utang ora tak saur. Iya, aku sapa omonganmu iki sapa lho. Kan kowe semugih, mau darani wong kere. Makane aku iki culkae semugih lho. Ora iki ora kowe. Lah kok gak duwe ngene iki. Alhamdulillah aku wong dolanan ning ngopo? Lho, kok anggap dolanan iki? Rumasan delok tamatno lho, tamatno. Keliling-keliling jebone tak. Wong Mas berkeping. Mas berkeping opo? Iku paling mbok pilok dhewe ning omah. Alah, kok ora gumun aku. Gak ora ngono lho, klirip. Ririp wong ana sentere iku kon jaba. Ora arang lho klirip apite ngene. Palingan ndekne iri. Ketara Hah, aku gak iri blah wong kowe iki ngejak-ngejak ya sidane sembari aku kok. Lah, aku ya sesuk tak bayari, ora usah kuwatir lho. Ana ali-ali bareng. bareng. Alah te njong. Montor Kowe duwe barang. pitekan ngene tangan. Ora gane iki larang pitek kok. Asline motor barang ku lho ora wis jatuh tempo ae. Wayahe mbarek kowe melarikan diri, ndelik kowe ora iso mbayar. Lho kowe kok ameh ngurusi aku wae, diarani iri moh. Ameh motor silangan, ameh motor jatuh tempo, ngono ku yo terserah aku ae lho. Iki kudune wis. Kok pintu tang sate. Wes sampe lho nangis sak. Pengen mendutangi dek oleh ora yo. Kuwi opo nek kok gak drama nangis-nangisan barang. Drama iku akeh kok sandiwara Cina iku lho. Kuwi entar mbok acting kok ben diutangi ngono karepmu. Wes ate aku sithik-sithik lah nutin nang utange. Kok nek gak percaya aku argoku tak dole. Gak percaya aku. Ayo te mangarep te tak dono argo. Kowe nek gak percaya wis aku pengen roh komik lho. Keluarga kurene ate tak dono te. Iki kira-kira payung 1 juta apa ora te tak nggone nyangone cak cilik-cilik. Payu ora 1 juta.
Nyangan cak duit. Dapure iki mbok kon nilai dik 1000. Alah, 50.000 mbu payu mbok ora kon nilai dik 1 juta iku lho. Aku ngene dapure iku mbok kon ngutangno 1 juta. Lah wong 50.000 ora payu kok 1 juta iku lho. Gambar apa ngono. Ya ora. Enak nang. Kok tak ngene iki gak 1 juta lho wah rasane. Wis ora gathok. Mah kowe. Oh, Liwat tak gorene kok ora menghargai aku ya. Wis tak kebalekan nang wis sabar aku. Ora payu. Piye dan dia tinggal bedalo di Pak Surya karo komandan. Sorry weteng kula mulas kudu mising. Iya, Pak. Heeh. Ora sakake aku kan ndek aku nangis. Nangis. Karena hari ini apa, Sel? Kau kan ketua gengnya. Ayo gak tahu kok Jareng kebengi uga wong saus. Sido apa ora? Sido Ayo jam piro? Jam 3:03. Yo Yo. Ayo pas bodo nang mae Pak Mul. Pak Mul iki duwe akeh, mesti disangoni iki. Ayo, gelem ora? Gelem. Yo. Iku lho aja kedisikan komandan karo Pak Surya. Kenapa? Iku gak ada duit wonge. Golek sangu yo. Iya. Aduh kene. Ya, siap-siap, ngomong sahur. Ayo.